umyong swaraning bendhe periku para kurnangha Poksor tambur yang suling pepanden talutak Pandera mimaka kondo mawarno warno Pindo jalan diyan Asri kawuryan greg-greg swaraning kutha waneh ngarek magala nyela gandera ana begarku milar kusuma tali tet mulacan cot acincing pangrehing turangga utawa kasamaran kabeh kena kapurba mung jer mung jer mung jer yaksa teman saking pananggilana golong kegolongan bubar kang samyoni ngali puntaping Marwadyabala saking negari Ndrawati pranata dening Sang Rekyana Patih Udawa wis rampung Patih ngenya dawuh mring Prawadyabala wis katata lan Daya-daya sanyuda tuhuning
panalinganira lumajaring ratri pinenggak jaganira kapisanan pong lole kentas waru gembal manyar-manyar doneng dungkel wana alas dadi wana ladalah Kakang Durna mandhap saking kedaton negari Ndrawati monggo pilingane menyonyo sampeyan niku pilingane menyonyo ning isih iso mesem guyu isih iso gumujeng guyu lakak-lakak ora guyu pripun Dik Pate kula niki dadi pendhita sing paling ora kajen sak ngalam donya. Liripun kados pundi Kakang Durna? Janjane kula niki nggih pun tanggap, janjane kula niki nggih pun dong. Dong niku napa? Paham. Paham niku ngerti. Yen to anak Prabu Sri Bathara Kresna menika ngapusi kalian kula. Liripun ngapusi pripun? Napa enten jamak lumrahe kaca paesan kagungane anak Prabu Kresna niku pusaka paten lho. Pusaka sing rasa ditetel ora iso dipindah ning ndi. Nggih. Merga kaca paesan menika mampanipun wonten sak jabaning daging, sak jeroning kulit. Nggih, kaya kelenjar nika. Kelenjar napa sampean niku? Kelenjar niku lewate. Nggih. Lah ning kok teka anak Prabu Kresna ngendika yen ta wujudipun kaca paesan menika dipun cepeng dipun beto kalian Setyaki. Teng mriki kula pun paham. Teng mriki kula pun tanggap ing sasmita. Jalaran kula ugi mengkupur Mbok Wasesa. Wih. Terus sampean aben ajeng kalih Setyaki. Mesine ngaten. Nggih. Sampean rembukan kalih Setyaki. Nggih, rembukan sedilit. Terus Setyaki ngeplak kula. Brek, kula ora inget. Kula gelangsar teng kedaton. Setyaki nendang sirah kula. Oh nggih. Le nendang sirah kula niku ngangge tendangan punggung. Wih. Rekane ajeng dioperke Udawa, ning gandeng Udawa niku wonge rada petuk. Niku mantu kula, mantu sampean. Nggih. Terus kersane pripun? Dik Pate wonten dawuh. Kula samang Madyabala Ndrawati do diampyak. Kebayang kari. Kebayang kari bebudalan kok nggih. Mesti kemawon Madyabala Ndrawati anggenipun sami budal dampyak-dampyak menika badhe ngrondani jejagi kawontenan negari Ndrawati supados sampun ngantos dipun damel jag-jagan kaliyan anak kula pun Prasata Kurawa. Nggih. Ning mboten saged. Ora iso liripun kados pundi. Kurawa tetep kedah dipun ketapaken. Merga kula ngerti, Setyaki sak wadyabalane, mantu sampean ngetapke wadyabala niku merga dheke do ngerti nek Durna mesti utusan kalih Kurawa. Nggih. Merga teng pundi-pundi pun iso ketebak, mesti enten Durna, mesti enten Kurawa. Kersanipun Kakang Durna kados pundi? Kertamarma wonten dawuh. Kartamarma. Nek Kartamarma ki iwak. Supaya aja padha kowe Kertamarma. Wis tak dawuh. Paring pun paman kula kados pundi? Maju. Madyabala Ndrawati undurna. Ben iso ngrebut wujuding kaca paesan. Wis tak dawuh. Benjang menapa mangkatipun ingkang ora sakekean takon. Saiki budal. Wis tak dawuh. Ya
akeh wong mati mati keneng apa mati sutuk sarira sutuk jojo prateng gigir sukmanya ilang araganya terus mlin menungso ora tatanan Setyaki maju Senopati ning Ndrawati maju mongko nganggo palaran cakepan wong ngiris kopat wong ngiris kopat piye kuwi mau lho paman-paman ngono kuwi nyeritake yen to Pak Lik ngrajang kopat apa ora pangling karto marmo dasar para nyata iwak ora pangling karo aku senajan to aku nganggo sandangan anyar kethu yo Kurawa tekan kene arep gawe kisruh ngerti kowe ngerti wae pancen tajang jembar aku ngerti yen to Wadya Ndrawati jejaga kanan negara Dwaraka diaraketi nggone padha ngrondani kanan kaprajan ben aja ngasih dienggo kisruh menungso-menungso Ngastina iya apa iya ya lah bagus ayo nek arep mungsuh pendamping kebudayaan ya iki harsu ya iki diwalik-walik ora ayo ya ben ayo aja kok kowe Kresna kon tekan kene kowe Prabu Kresna ora mapan ning Ndrawati lho malah apik no malah apik iki nek Prabu Kresna maju aku mundur soalnya ngopo mundur kowe nantang kok Prabu gak wani ya ayo aja kowe nadyan to kowe rangkep 1000 aku ora mundur aku ora wedi ning aku arep mlayu kowe maju perang cengengesan kowe pekok wae ora kok pekok bombing iki ngene iki lah yo kowe bombing ket mbiyen nek bombing ket mbiyen bombing kok seneng no bombing kok mangane sing do waras-waras iki mikir utangan luwung bombing kaya aku ning ora kalikan apa-apa ora produktif ha iya ayo tajangi jembar ora minggat saka ngarep kelakon gelandang nenggala nenggala iki dhek Baladewa Ding nyilih ra apa-apa lah mati dening aku tak candak sirahmu tak gletho dadamu kowe sing mati dhisik kowe dhisik kowe mbok kowe wae nah sida ora ya wis sida mati dening aku kowe
Wah, edan. Wah, mah minggat. Mati gue. Ya gue. Lo edan. Oh, geleleng banget kayak ini. Hei. Wah. Ah. Wah. Aduh. Jar. Uit. Wah. Wah. Nyambruke wong madang lho. Aduh. Ono mercon mo ya? Biar saya sambato. Oh, kaya wis sambung kowe. Yo. Awas. Oh, ayah. Wah. Wah. Ayah. Wah. tak keprok Indro mah nyaut gendul. Iya. Yo Rene. Ayah. Wah.
saiki ya ben aku doyan ya ora apa-apa to. Wah. Kemenrus tenan kowe maret. Dume derajatmu patih kowe lho. Kowe anak pendhita ning kowe ora kajen. Yo. Mangsane apa? Kaca paisar ora mbok ulungke kelakon ning kene margane matimu. Tibakno. Menungso kok atose kaya ngene kok. Sing bener. Arep ngopo? Arep palaran. Arep palaran. Iya. Sing bener. Kepalan bulang Toto. Toto merek WC. Toto. Kepalan bulang Toto. Tung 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 tak undang kunut tang du tang ketek tok tung tak tung tung tang kaya Satria le luwe mana majua kepala ngalta dong dong kena jerat tanding yuda wes awake lah cah palalan awake dhewe kepluk-keplukan kilo-kilo dul mogati apa dadiake sing tekaning mati ya ora trimo nek aku mundur kanca-kancamu blas gak terima aku mangjane apa kula iki piyai ya ala tekan negara kene gaya iki celana negara kene ning kula iki piyai iki pantes diajeni ora kok diantemi iki. Piyai ana ora ditata krama ora disubasita. Ora iso ngreksa katentreman. Leksa sapa? Piye? Lah cang gawe lekca ya ben ning kono. Ora iso njaga katentreman negarane wong. Gunane apa sinebah? Lho, ya. Bener jane omonganmu bener. Cak dul-dulit delajati kula nenek kula wae cenanangan jelalatan polahe pendilangan. Ora ana gunane kula jenengake ngalul dadi nalindrene kula ngestina. Kula ape-ape mampu naga kabeh. Babar pisan ora. Weh lah aja minggat kowe. Aja minggat to, mbayal wae ulung kok minggat. Lene kowe. Mangcane apa? Aku ke pendamping ya kocok pelek ke. Oh, pelang sih kalau aku. Arep perang. Pelang no. Wayangan kalau nganggo pelang ki kalau piye? Yo. Loh, apa ki kok nyo? Cari perang. Ora saku gamelan bendo ngaso. Yo. Mangcane apa kowe? Dikilo
tanganku empuk ngono iki tangan atos tak takon kowe pilih ndi iki tangan kiwa iki lumah sakit iki ceng tengen iki mlebu liang lahat aku pilih loro-lorone wah gleleng sijine apa sikil apa tuang masjid kowe ke taman tokolku iki kowe kena blita layu-layu cetiaki campun kapundhut malah cawan ngecanipun Gusti awet mambu telekipun pitik ingkang dipun pidak dening Dulmagati merga kowe mungsuh cikilku Dibano moro Dibano nah aku jengkelang gedene aku tekaning mati sembah selawi tahun piye le malep nyembah kowe mati kok nyembah selawi tahun iki mbok nek omong ki dipikir mangcane omona wis mati kok nyembah selawi tahun ya wis nek tatu lulangku lulang apa kebu kakek kene kon ngantemi dapulmu tulah mangcane apa gampang ujute kaya ngene kowe ora beras-beras iki swara wong ngeduke watu apa lho iki aku mau ngantem iki mau iblas-blas iki cuwala tanganku ngenel bun-bunanmu wis ngantem to kowe wah bajilet iki ngece tenan kowe oh celune kaya ngono kok baleni iki ki ngantem aja tok kilo duduh bakso Pak duduh ayo duduh bakso duduh sing nganggo gatul ka lho duduh nah ayo kuwi nganggo gaman iya Mbak iya cek entane kono gamane aku njipuk dhewe kok mandili kok mandili bang mandili mangcane apa anggepe iki anggota cepelekke pedang iki wingi bal ngombleh capi tugel lampan capi nemaming bengak-bengok bekas-bekas Dibano bismillah waduh masing dibelah ciletku liyane lumancane apa dikula aku gak degaman akeh apa piye kene iki wong sugih anggapnya iki pucakane kok entek kelice Mbah Buyut apa kelice Mbah Buyut kelice piye kelis apa kelice apane sing kelice alah tak cuduke dadamu lah muncrat aku megulu kalau kowe celaweton yo oh butuhku lande kelis kok butuhku kelis no iki sing empuk wah nyepelekke tenan ora ngono kuwi senengane ora wah jan iki piye iki pucaka landhep kabeh kok lampan iki piye iki ya titani kowe iki Cenjata Pamungkas Alah lho. Iya. Kene. Apa? Wah, Mang Coko ya wis tak obat. Iki sing ngampuh dhewe. Hah? Kurawa sesuk nene arep perang rene. Setyaki ngajangi jembar bangsane apa nyo tampane narep perang
alun-alun kosong. Oke. Ning yo aja ming 50. Iya nya tak tambahi nya. Dadi 100. Ngono kuwi. Wis ya, cah ya. Umume ning negara Ndurwati ki menehi sing abang. Abang oke nya, dikira-kira duwe apa piye? Kene iki capi kowe cacahe 11 e. Monggo ceko lual negeri kabeh. Kene iki Pak Pangelan Jenderal e. Wis. Narep gelut-gelut to. Asu manggake. Oke. Kene kalahe mengalo duit ta. Senengane kok ora anggepe apa nyambut gawe iki ngene iki. Kula mengting gedabik tok. Mah ngentek-enteki ragat. Aku lagatku rak kanggo nyogok Cetyaki rak ya lumayan. Wah, jeng cepak-cepak kalcul lah melek. Mangsa aku ya wis menteng sarung. Kaya sida runner. Wah, campyane pripun? Lah kula arep nibo ngeten malah menggok ngeten kok. Lah mundur ben Kakang Durna sing maju. Nggih, wah. Pecah niki silae. Manus maning jajalanan sukertaning bawana iblis lanat. Setyaki. Wong sak negara Ndrawati lan sak negara Ngastina ki do ngerti. Nek Durna karo Setyaki ki selawase ora iso akur. Mula kang saka kuwi ora lega rasane ngatiku. Oh, yen to gak ora gawe tinjung akhirat nyawamu. Menungso ora tatanan. Saoke kae barisan Kurawa. Lah kok teko dadi digawe bos abase. Ora ndombengi siji-siji. Menungso ora tatanan. Kowe anggepmu kaya wis sekti aku. Anggepmu kaya wis digdaya. Kowe mungsuh Kyai Cundha manik mati dening aku lho timau. Walah. Menungso ora tatanan. Udawa.
ya. Aduh. Walah. Mantu kok kaya ngono. Aduh. Cangkare nyanti kae. Nek gawe wedang ki mbok ya mati tenan. Le mati kowe. Waduh lakon Bali nang Widara Kandang aku. Ngarep rene. Kula Pak. Nek kira-kira anakku ora enak. Balekno ora apa-apa. Ning iya aja kok sirahe wong tuwa dinggo bal-balan ya Le. Waduh. Ngapunten. Mboten sengaja kula kinten Paman Durna ora kok Kakang Durna. Aduh. Ora ngerti aku wis seminggu kencing maneh juga ora. Malah sirahe wong tuwa tak nggo bal-balan. Nyun ngapunten Rama. Mboten wonten Gus kula menika mboten nemen kalian panjenengan niku mboten. Nanging kula menika namung main sepak bola kalian Yayi Mas Setyaki menika. Pangapunten sasu. Awit kula menika ajri kalian Kang Putra. Ibu bojo kula Antiwati menika. Ora apa-apa, penting ora tak baleni. Nggih. Ning lak ora ana apa-apa to. Lho pripun? Kowe nendang bapakmu iki ora kok kowe nyemoni mekne anakku ora enak ngono to. Panjenengan menika wau wingi esuk pun dialem kalih Pak Lurah. Sinden sing saking Temanggung nika enak Mas. Napane kula nggih ngoten. Lah kula iki bojone kok ditakoni ngoten niku. Iki senengane ora ngapunten lho Rama, ora apa-apa. Ana. Nggih. Wah, bejo. Coba liyane aku. Kopir ngono sing ngene. Wah wis remuk mbubuk. Aduh. Sare Kakang Durna sare. Aku lagi ngebal-balan Dek. Lumayan klane iki bal napa pripun. Mumpun meh nyaketi 17-an kok. Dadi sedaki kali Udawa niku latihan pripun sami senengane ora kajen Dek Pate, ora kajen. Mboten kajen pripun. Cundha manik dicolong Udawa. Wolah. Mantu, oknum mantu kene. Sampeyan dinapake Udawa? Wah, lah kula niki ora ngerti sangkan marane bilahi sampeyan wau tiba teng ngarep kula. Nggih. Sampeyan ditendang kali Setyaki. Direl. Ngangge tendangan luar. Nggih. Lah Setyaki weruh kula le nendang kula kayake kelegan wong ngangge tendangan dalam. Ka sampean tiba teng ngarepe Udawa sampean ditendang. Begitu. Mbasa kok begitu. Lah nggih begitu. Anu mbasa kula sing tiba teng ngarepe Udawa niku sirah kula digenjleng jlieng. Dheke mlayu kula tuntuti kula candak cengele. Hes. Rene le. Rembukan karo wong tuwa. Nek kira-kira anakku kira enak, kula matur ngoten. Balekno ora apa-apa. Sampeyan ki kaya Kulamon Purun. Sampeyan ora wae. Sampeyan apa dadi mantuku ngono. Lho, mboten apa-apa.
Dadi mantune adine dhewe ya ora apa-apa. Neka-neka ora sampean iki. Kersanipun pripun? Depate mula ta. Iki malah Junda manik urung dipaleke kalih Udawa. Apes juritipun kandur menawi kula mboten nyepeng wujudipun Kyai Junda manik. Mun dipasrahke mawon sesuk-esuk bali, mun sesuk-esuk bali. Nggih. Mula sampean ki aja sok sia-sia. Sampean karo mantu ki aja sok sia-sia. Sampean sak omah karo mantumu. Ayo aja sia-sia karo mantumu. Dumah Udawa ora nyambut gawe, Dumah Udawa ora ndek gawean tetap. Gaweane mengetan ngulon mendem. Ning lek gaweane Udawa ngoten niku ora nggih nunggak semi saking sampean. Lho ora kok nunggak semi saking kula jan pambegane Udawa ngoten niku. Mula sampean ki aja gawe gelane mantu. Gela karo sing gawe urip menika tasih dipun saged dipun hapus, tasih saged dipun pangapura. Ning nek gela karo gawe gela sak pepadane menungsa menika nek mboten kelas-kelas tenan sing digawe gela kali awake dhewe sing ora iso penak uripe awake dhewe pati. Malah sampean nganti kaya ora tau gawe gela wong liya. Lho, nek niku ora mergo padha geleme. Dadi ora ana sarusikune. Sampeyan iki senengane kok nek kersanipun bro. Nyimang marga meneko penjalin. Perkara Kyai Junda manik dipun pikir-kiri kemawon dhewe. Wah, lah nggih. Nggih, kula dhewe teng sik Jata Lemah. Masane apa ora? Carian putra lampun kawekasan eka wisanggeni maya wisanggeni maya wis nupratenta Kakang Udawi kula rawuh sampun tentrem kawontenan negari Ndrawati ya Mas. Malah kula niki sing ora tentrem atine. Lho. Sebabe nendang sirahe maratuwa niku hukume pripun? Kok hukume piye? Mboten maksude tegesan mboten tegese mboten sengaja nendang sirahe maratuwa niku nek cara tata cara hukum Islam pripun ya? Ora ana hukume mergo ora kasengaja. Lah estu ya jarine. Wah kok jarine to? Sampeyan iki mbok yo menehi pepadang ati kula. Lara-larae piye? Sampeyan kok bal-balan kalih kula. Iya, Durna dienggo bal-balan wae wong loro. Lah wau Durna tiba teng ngarep kula tendang. Lah kula pikir nek sampean ngoper melih teng kula. Jebule niku maratuwa kula. Mergane ketune padha, ikete anyar seragam. Atas saben nggone Durna kuwi wis sok didol nek entuk tum-tuman seragam. Lah nggone bapak nggih. Ora kok sampean nendang sire maratuwa kuwi sapa? Alah, Muryana nah. Sembuni lah nggih. Pripun niku hukume pripun? Ora usah dipikir. Wah, nek kula mikir kok ya mengko dadi kula sak omah kalih maratuwa ae. Bakune awake dhewe mesti nampiran pakaryan nggih karo Koko Prabu Ndrawati. Kersanipun kudu dijaga lan kudu tansah ora kendhat gone ngreksa kanan Gunung Ndrawati. Aja nganti dom syukur wing tirta ingkang mrojol saka saha selaning garu. Wis tak kendhawuh. Lah nggih monggo dipun jagi kawontenan negari Ndrawati ayi.